Melek barang. Lah kerjane kan melek bengi. Ayo tenanan Lek, entah mari. Serasut dimarek-marek nih. Jangan keblas didit. Tapi ini didit. Ndak betul. Anjir ngono omben ae. Kayak oke opo? Diciprati banget. Wes. Jangan menawa Awane Lek. sabar ya. Ndara kok Maeko lho, lek Maeko iki kena dipetung. Enu me lampir ya mesti ya. Kancang ya. Perjuangan. Itu isi konco. Saya Ya mbok weh lampir apa ngombe. Soale mbok gede ben. Gampang lek dhuwit kan ngono iku. Senenge dina nyambut gawe. Awan aku bengi. ngomongi sak wati ngidung ngene anak itu. Wis bayarane pas. Lah sport to. Wes iki spok nang langsung ben aku bersambut sekali itu. Wah kayak itu, selalu itu. Apa sih nggak apa nih? Jangan iki lho lur. Tongkol iki. Kono lek Lawe tempe. Sampeyan ndak nang kono ya? Oleh undangan. Oh, 4 bulan ya, Pak? iya. Lah pomo anuno pomo ngetemble sapine yo muni ora. Samar lek kok lek Jah. kenduren dekate parani. Ajar. Anake ramah. Kok lek undane, Des? Nak grupku yang toh Ndak kono keyakinan kok. yasinan Mbak Nasi kan anu Aku termasuk undangan undangan. tampil. Lor kono ku ya 7 dina. Sesuk lho. Sesuk. Sesuk nggih. Kalau RT sesuk. Kan matine opo? Hah? Matine opo? Nah, ani. Mas apa to? Kono ya? Ya, Oh, Mas Benar. Rebu. foto to. Ya mong anune 3 dinane malam jumuah. Aku ranya kok. Anu, Awakmu geduren gini, heeh. sing mambenge ya ranya. Wes dosa. Seremis pisan pun Nek napa wong didik jarene Mas. Ya apa? Arane maca apa ngene? Luwih Allah ngono kae. Ambil. bedaan. Kerjaan. Wah, wong mek titik. Bebas kekurangan sik akeh ngono ya. Paro. Jangan wayahe ya. Yasinan. Arek wong titik wae ora sanggup ngono. Yasinan ngono ya, Pak. Ing rumah paling Aku diapusi mau enak sing muni Anak artetan 500 Iya. 1000 barang ning tapi arek. anu jamaah Mas. eneng imame. Ya. Eneng imame. Golek di ngonone ya ora iso ngapusi. Kayak pole gur 400. Beten kan sing 1000 barang ae lang ngitung piye ya. Sangeme ora mimi. Pomo 400 iki pomo sing ana sing cara gabuk ini ya selawe. Aku roh kalian. 1000 lho Mas mimiken ulung oleh Kene sing paling amo Pak Bun kuwi ya jaman dhisik kae. Wah, anten reh 200 600 lho lah moto piye ate. Iya, Lebune kakak kancane.
gak kalah. Nah, kae wong kancane ora 100 nang lambe wis ora kan kok. Kono ora 1000 lek moco. Wah, ngono kuwi. Kabeh dilakokne. Surat sitok iso lah 10. Lem dino gawane kawul anake. Mantune palae. Sampai nakal. Yang cepu ya. Kancane kasih di lapangan. Dene sapa kuwi? Kakang main wong tuane lek. Jenglong ya? Gu. Jegu. Perapatan. Yo. Mari. Apanya? Mam. Genjekku. Kan Wis perapatan we. Ngalor. alah macan kuwi lho. Heeh. Ngetan kemacan. Macan kuwi Nang kono kuwi. ngalor engko pokoke lapangan sing pojokan kidul Bulan bulan iki. Wis ene bengkel truk. Iya iya. Kae lang kakang. Dan lapangan rong tembok penak ungsune. Arek ngedung lapangan saiki ra iso. Cang. Cale saiki. Udan. Angin dingin jan kok. Nek Mas kayak gini nek Mas Suli tak jegut tak. Lah pulone etane jelari-jelari tok ngono. Malah ada ditoi sambur ya. Mbok aku ora ndelokno. Kan dhuwur ya. Heeh. Dhuwur gawe sisi ya. Lah ya mbok jenenge apa? Jenenge apa to pari kae? Apik jenenge iki. Surya apa wae. Hari weton kene apa weton? Anu nganjuk, Pak. Ana suryane kadang. Wah, mantap. Nganjuk kan lak njaruk memoro tuane kono. Nek Suryane. Ya, Enek gang garame. Ning tikus seneng manuk seneng tek tanggane aman kabeh. Ora manak. Ora mana ning dawa-dawa mun kuwi dawa-dawa. Nang kali dhuwur diinjak. Wih. Lah. Kuwi menane tanggane lho lek ngono kuwi. Wah iya lho kayak ditunggu dhewe kok. Wah. Mening ya iki.